Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jaga te awan panas ya lemes ya. Jawab salam Mega. Tapi ya insyaallah bagian jaga te panas. Muga-muga wong ngaji oli pengaubaube Gusti Allah mangke ning yaumul mahsyar dateng akhirat. Amin Allahumma ya rabbal. Sayu mangga sing bari jabur ya tutup nan jabure, sing bari medang ya disrutup wedange, sing penting ngajak ngobrol ginapa mboten. Ya balik meneng jawab salame sing kompak. Aja mikiri panenan bae wis ya blek. Lah kapok-pok e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangan opak, mangan kriak. Jawabe salame durung kompak lan durung rampek. Jadi pisi jimaning innallaha witrun yuhibbul witra. Gusti Allah ku ganjil. Gusti Allah ku ganjil seneng barang ganjil. Jadi ya pisi jimaning ya sing rada rame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangan opak dicampur bari pedesan entok. Jawab salame kompak mung sayang bari ngosok. Botannya Bu ya. Alhamdulillahi ahallan nikah wa harramas sifah wa alafa bainal ajzadi wal arwah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil falah wa ala alihi wa ashabihi ulil fadli wassalah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kendor. Halo. Amberan panasnya bisa kebendung. Baka kula yang ngucapna kalimat Quran sampeyane Allah aja meneng bae. Ising meneng bae bong gandek dongakna lakine kawin maning. Los konon baka payuta. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Allah inna fi dhalika la ayatin liqawmi yatafakkarun. Allah Allahumma salli. Ya Rabbi salli alaihi
wong lunga ngaji ganjarane nomor wahid, amin. Moga-moga wong tamanan matine syahid. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji, wa man lam yastati' fa alaihi bis-shawm fa innahu lahu wija'. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil. Para alim ulama ingkang kula hormati wa bil khusus dumateng Ustaz Zainuddin, ustaz-ustaz yang lainnya yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu namanya, ugi dumateng akhi fillah rencang kula bareng mondok kula Ustaz Imran, Ustaz Hasan, juga para ustaz-ustaz yang lainnya, Al-Qari, Ustaz Tahir, perangkat desa yang saya hormati wabil khusus Bapak Kuwu atau yang mewakilinya, Anabli Kuwe Laka wakilelah lebe bokat lebe Anabli be Laka man yang lebe neke. Moga-moga para alim ulama desa Bondan, Kecamatan Sukagumiwang, Kabupaten Indramayu, Blok Tamanan niki, para kiai ini tak dongakna tolallah hayatahum. Moga-moga diparingi dawa umure. Wah, doa anak kiai sing amin wong lima. Moga-moga bapak kiai ini kangananing desa Bondan, Blok Tamanan, diparingi mata'an Allah bituli hayatih, diparingi dawa umure. Ake kebagusane, di pangapura dosane, istiqomah ibadahe, ake rejekine, ake istrine. Amin. Hiji bae gak beli tok-tok ya. Kayak buka Haji Maryam lo, dong jodohnya sampai tua. Hiji beli tok-tok. Hadirin wal hadirat hadani Allah wa iyakum. Alhamdulillah pada kesempatan siang niki kula sarencang bisa bersilaturahim karo masyarakat Bondan, Blok Tamanan. Moga-moga silaturahim kula karo masyarakat Tamanan ingkang diundang datang sahibul hajat Bapak Kaji siapa ke lanange? Kaji Rahmat beserta Ibu Hajah Maryam. Moga-moga hajatane Bapak Haji Rahmat dan Ibu Hajah Maryam siang niki hingga sampai selesai mangke, moga-moga diparingi angsal ridho dan magfirah sing Gusti Allah. Amin. Allahumma ya rabbal. Lan niki merupakan salah satu syukuran kang sifate nazar. Jare Mimi Kaji Maryam, lamun putu kula, anak kula diparingi jodoh kepengen ngundang para alim ulama. Wabil khusus ya kepengen dihadiri ning kula. Jadi mau kulang lebur nazar. Moga-moga nazar kang saya niki bisa ditiru dumateng masyarakat Bondan semuanya. Nazar bagus wajib pelaksanaane nalika wis ketemu karo waktune. Dadi bakat nazare maksiat beli wajib dilaksanakan. Contoh, lamun kita balik sing Arab, Arab nanggap yoyo umpama. Yoyo wis laka ora. Umpama ke. Sampian nazar. Lamun kita balik sing Arab, sing Taiwan, kita arep nazar ngundang singa Depok, ngundang Burok, ngundang organ, ngundang sejen-sejennya sing sifatnya maksiat.
iku nalika balik misalnya ka berubah, ah ora sida, ah ora papa. Tapi bahkan nadare bagus, begitu wis ketemu karo nikmate Gusti Allah, ketemu karo waktune ya kudu dilaksanakan. Din arane wong nadar kebagusan. Muga-muga silaturrahim kula karo masyarakat Tamanan diparingi ning Gusti Allah sesuai yang disampaikan dumateng Syekh Nawawi, yen wong sering silaturrahim jare Syekh Nawawi, siji umure dawa, amin, loro rejekine barokah, telu wong sering silaturrahim jare Syekh Nawawi, wafate husnul khatimah. Allahumma salli. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Salawat salam semoga dipunkaturakan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab salawat niki salah setunggale amalan kang wajib diwaca, terutama ning sembayang lan donga. Wong sembayang beli maca salawat, beli sah sembayange. Awas. Wong sembayang beli maca salawat, beli sah sembayange. Siji. Loro. Wong de donga beli maca salawat, ditolak donga ini Gusti Allah. Sembarangan. Donga sampai munduk-munduk, donga sampai nangis-nangis. Orang maca solawat ning awal akhirnya donga, maka donga mau ditolak ning Gusti. Jadi wajib. Siji wajib nalika lakoni solat. Nomor loro, kula kabeh nalika pengen diterima donga ning Gusti Allah, ya sing awal akhir dipai maca so. Insyaallah. Kulane jare tembangannya kah? Slumahe bumi skurebe langit depadane tingkah lakune tutur ucape gawe bunga, yakni Kanjeng para malaikat jin lan manusia solawatan, langit kang pitu wulan serngenge skabehane maca so. Ya Rasulullah, ya menung bae. Sampeyan tak kelingane penganten. Kula tasajen. Ya Rasulullah, ya Habiballah, panutan umat menusa sejagat kang duwe syafaat. Kanjeng alhamdulillah. Kaping tiga mangga kula sedoyo ambaroli ganjaran, ya niat ngaji dikit wakat anasing durung niat ngaji, terutama mama kaji rahmat karo ibu Hajjah Maryam. Ayo niat ngaji. Niat ngajine ya bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Niat isun ngaji kanggo ngilangaken kebodohan ingkang wonten dateng awak kula. Wis kari wis niat ta ya, mending bekatas niat je. Balik ya los. Bekatas niat je. Ngantuk ya srok. Ya buat kepegelan terus derep kah?
ngantuke pengajian be aja. Ya ora apa-apa, mangga. Wis. Kula kabe niat ngaji, rongok nae aja pada ngobrol ya. Jare mimi kajie sing ake bari dinane aja. Mimi kaji Maryame lah. Dadi ngundang kula kuje buku kelingan bari dine. Punten banyune penek nadingin kok kaya panas temen ge. Nang mene nang. Jakarta ketiga banyu wis laka. Minum deket buah. Ampun. Dadi kulane arep bari dinan dikit. Ya ble. Jagate panas, ngaji oli, mate beli ngantuk. Jeremy kajine, misalnya ngaji, aja ngaji mani gak bagen je bari dinan bewaya, beli kena. Ngaji dikit, bari di bari dini. Jaman wis akhir sing parek karoki. Ya iya, suwe temennya cak. Jaman wis akhir sing parek karoki konon artine parek jaluk pitutur lan ngaji. Waduh banyu nak ketemu jam sebagian lah. Amber awet kin gak kaya kaya. Parek sampean karoki yai. Pada para karo kanjeng Nabi nok wow di nok nok beli bisa jawab parek mikaji Maryam karo kiai. Pada para karo kanjeng Nabi kiai ngalor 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 konon sampean melu ngalor kiai ngidul melu ngidul sampean melu kiai ngetan sampean melu ngetan kiai neng ulon sampean melu ngulon semono galamon kiai ne bener lamon ora watir keblinger nok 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 mikaji Maryam kaya denok amin kok siapa kan ningguri kan mikaji Maryam kaya kodok jela ilah kaya denok mikaji Maryam seneng kiai amin mikaji Maryam seneng ulama amin alhamdulillah kepeng ditekani ningku lah wong eta mengken baik ya ya penasaran dengan bakal kiai Sri Manjing TV ya ake penggemare Cirebon TV, CTV, Metro TV, kubengi ning Indosiar, insya mangga bapak aja pada turu tersubuh nyetelah Indosiar ya Indosiar tersubuh kok insya Allah anak mamah dede ay bener beliau kulang ngomong bener jadi kubengi ning Indosiar kok tersubuh anak mamah dede ya Allah jadi wis apa jare kiai urip ngalam dunia tapi syaratnya kiai ne bener ustade laki ne kula beli wajib nurut ning laki beli wajib nurut ning kiai jare Kanjeng Nabi lamun perintahe maksiat ning Gusti ya iya sebab jare Kanjeng Nabi la ta'ata li makhlukin fi ma'siyatil khalik jare Kanjeng Nabi beli wajib nurut ning ulama ning kiai ning pemimpin ning laki lamun perintah maksiat
ning Gusti Allah nurut soten kiyaine bener ustade lakine pejabate mulane jare bari dine mangkonon galamon kiyaine bener lamon ora watir ke blingar nok nok aduh ya Jaya alhamdulillah masyaallah ndak umbeke kula ngaji awan tapi wong e akeh biasane awan jak hajatan paling wong 10 sing ngaji ki berarti wong kene seneng kiai amin. Mikaji Maryam. Iya, Mikaji lagi bolak-balik bae. Mikaji iki alhamdulillah Mikaji sing ngadiri akeh Mikaji. Padahal awan, alhamdulillah. Berarti jelas Mikaji Maryam wong kang ciri akur karo tangga. Amin. Sebab sing ngadirane akeh. Berarti jelas Mikaji ki akur karo kiai, akur karo ustad, karo kowo, karo mantu, karo maru, orang andel. Karo maru jakur, orang andel kulaku. Alhamdulillah, kok bakal wis ngaji gak jadi lakoni, aja ngorongok naik, beng lakoni ya kapan. Lamon wis ngaji ayo gage dilak dilakoni siapa kalau salah ngomong berat kan gung. Lamon wis ngaji ayo gage dilakoni nggo sangom besok nali kawis pada mati sangune mati duduk emas duduk pari mung iman Islam kang manjing ati nok nok oke denok volume kita tambah nama nih kang suara aduh halo ah alhamdulillah. Baik, dalam rangka syukuran walimatul ursi pengantenan ya. Kula arep nerangaken patang perkara cirie wadon salihah nok lilis suarsi menikah dengan Kang Tarno. Tentune pengantin loro kulan dongakakan moga-moga dari pengantin kang soleh lan solihah. Amin. Allahumma ya robbal alamin. Mung ana cirie wadon solihaiku ana papat. Nah, ibu-ibu rengokna. Cirie Bukaji Maryam nok lilis kabe wong wadon kang ana ning kene pengen dadi wadon solihah cirie ana papat. Ya. Ya. Siapa kang? Yo ya. Ciri anak papat. Siji jare Kanjeng Nabi wong wadon ciri wadon salihah nok lilis. Idza sallatil mar'atu khamsaha. Allah. Ciri wadon salihah jare Kanjeng Nabi nok lilis pertama ora ilok ninggal salat limang waktu jujur sembayang zaman wis akhir lih sedelat ya beli paling ya limang menit bakal ngebut pisan ya patang menit telung menit ya beli sedelat lakoni sembayang lo abot tenteng jujur ya jujur arane terutama sembayang apa subuh abot karo isya Prien lamun Mikaji Maryam ki ngomong emang kayaan wong tamanan sapa wong sembayang subuh wong siji satu sewu tangi beli jare abot
ribut. Barang ana duit pada tangi, kakaya laman dua laki beli sembayang, waya subuh laki ditendang-tendang sile, tangi molor bae 1000. Lumayan. Dadi masjid kebak, musola kebak, duduang ibadah wong loro. Elmu. Pomak wong tamanan semendi lagi panenane aja wani ninggal sholat sebab jare Kanjeng Nabi wong ora sembayang mengkoning dina kiamat raine diroba ning Gusti Allah. Wong ora sembayang ana cirie besok dina kiamat, apa cirie rongokna dawe Kanjeng Nabi, unduru halaman tarokas sholata yab'atuhallahu yawmal qiyamati mitlal khinziril aswadi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala wa salli hubbi sayyidina Muhammad nurul ibaril utam utamad. Aja nurul ibad lurul libad lam ya. Kone maknane sejen. Lam kabe nurul libad. No kanan. Aja nurul ibad salah. No. Ali sing bener. Nurul libadril huda mutamam. Ya dadi nang ngono durung urus sangane tak lurusna. Ora tak sewoti ora apa. Ya bleh. Nggih. Tak lurusaken sebab wong salah wajib dilurusaken. Gina pamboten. Nggih. Tolisin dialog nae bleh kenam rengut ya bleh. Nggih. Wis aja purik bae aja. Nggih. Lho, ning kono. Pertama ciri wadon solihah jare Kanjeng Nabi idza sholatil mar'atu khamsa, tapi lah menurut sembayang jare Kanjeng Nabi unduru halaman tarokas sholat. Wong bondan blok tamanan deleng asira kabening tingkai wong bondan kang wani ninggalaken sholat. Ya ba'atullahu yaumal kiamati besok dina kiamat wong ora sembayang ditangek nasi ngalam kubure wong ora sembayang mati tole dina kiamat dipai ambekan maning diuripaken maning tangi sing alam kubure mislal khinziril aswadi raine kaya babi ngepet raine ireng gepreng raine ireng geteng kaya silite panci kaya babi kang banget irenge. Dadi wong ora sembayang ning alam dunya raine kaya babi kon dina kiamat besok ning akhirat endase diancurna karo watu. Naudzubillahi min dzalik. Mulane jare kaji une wingi duet ning TV karo kula ning Cirebon TV. Ya sadolor gage pada salat ya. Mumpung waktu ne dorong terlambat ya, tinggal salat siksane berat besok kemanggon ning alam akhirat ning akhirat langka go sesambat gage tobat mumpung dorong telat aja sampe kadung ning gori sampe mati durung dilawani sobolan dohur asar lan maghrib isa kang minangka kelimane aja sampe ninggal kwajib salat wajib pada lakonana mumpung kita
masih urip ning dunya aja sampe ninggal limang waktu urip ning dunya durung tinamto urip ning dunya durung tinamto ratmina ayo mangkat sekolah. Musa ireng aja di sekolah. Bapak dam gitu. Ya wong saire mangkat sekolah nangan kelingan ya sekolah bae. Siapa sing pengen ya bokat ana sing perlu tuku kasete kula karo KJUN nadadan dakwah tak gawaning mobil. Kari pira ya paling kari 30 iji moto kopi Jakarta ana sekitar 2000 kari 30 bekas ngarep perlu mangga terserah mangko tuku ning kula dudu bajakan asli ya sing pengen perlu kaset kari ngubungi kula be nah ya bu ya ya iya daripada nyetel PCD iwak peyek tuh nada dan dakwah aranega wis balik maning saudara-saudara kaum muslimin hadani Allah wa iyakum dadi ciri wadon salihah bukaji Maryam nok lilis ora wani ninggal sholat lima waktu bareng bakawayai panen ya biasa ninggal waktu wong mana-mana wong kene tak beli sebab masjid parek tajuk parek beli marek marek jadi sembahyang kunyatane abot sebab jari Imam Syafi'i ibadaniku sesuatu kang berlawanan karo hawa nafsu so molane abot bakal dikerjak nata ora suwe ora apa sedek lat kuna waya subuh sing tekae laka iya lagi trawe tak kebok iya beli iya ki bubar trawe masalah subuh mati urip wakosim karo pitik lembut terelak sing adane wong tua pisan untuk kari loro umur 80 hambar jare wong tamane siapa ca jadan biak letrek ya sing adane enak kepada bae wong ora kiyang sembayang ta ya turu maning bagus sing adan kulaga Allahu Akbar Allahu Akbar Allah enak boleh serok blenak mudun maning bae sampean ta Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar ya mayan alhamdulillah. Ya wong ora kiyang sembayang ta sapa ca jekane da adan subur ada enak lilir kabe wong tamanan les turu maning mulane mangga bo ya kadar ning alam dunya urip ki sedelat aja wani ninggal sholat ya Allah kun ma alesane bae sekian ku delat maning arep tandur ya beli ya repot dadi petani saban dina ngurusi pare apa maning wayahe tandur salat diundur ngaku dewek susah dadi pedagang saban dina ngurusi pangan apa maning dagangi laris dorong sholat ngaku maning
repote dadi kiai. Ya ya aja sindiri kabeh. Petani disindir, wong dagang kiai sindir. Ya, ya Bli. Ya. Enak-enak tak baik kiai. Repote dadi kiai. Saban dina ngurusi santri. Waya diundang masyarakat balik ke balik ke nyangking berakat. Ya boleh. Waya sholat ya sholat, insya Allah. Ya wong kiai je masak kiai ninggalakan sholat, insya Allah lah. Insya Allah. Wis, dadi balik maning ciri wadon solehai ko. Pertama apa aja ora wani ninggalaken salat. Salat. Bakal sembayang wong jaman kuna. Jaman kini bocah sekolah salat. Wis. Saudara-saudara kaum muslimin hadani Allah wa iyyakum. Nomor loro ciri wadon salihah jare Kanjeng Nabi wasomat syahroha ora ilok ninggal puasa ning wulan Ramadan. Wong bondan mau lagi wulan puasa pada puasa beli? Puasa. Ya sing puasa mah. Sing beli? Beli. Ya oke. Ya Allah. Wasomat syahroha. Wadon salihah ciri nomor loro ora wani ninggalaken puasa ning wulan Ramadan. Ramadan iku jare Kanjeng Nabi artinya bakar dosa. Jadi selama Ramadan kula kabeh dibakar dosae ning Gusti Allah. Allah. Mulane kula ngarep-ngarep muga-muga bisa ketemu karo wulan Ramadan kang ngarep teka. Sebab menusaki dosane jare Abu Nawas mundaki pasir ning kali. Ana sing urip li dosa manusia kaya apa? Kaya pasir ning kali, kaya pasir ning laut. Laut. Wong ning kene kang hadir ana bli sing bisa ngitung pasir. Angka. Jari Abu Nawas dosa Saiful Bahri, dosa wong bondan rongokna. Dzunubimit lo ada dirimali fabli tau bataya dal jalali ilahi las jahimi faham litau itu nubi rirati harap bisa. Ya iya, bisa ya paling gak kelawas ati sun kaya kelawas sakrungu sampean baleni rabi. Ya lawat. Yo lawatan pada mlongo kabeh. Makaning organ ta ya apal kabeh. Enak ki ngaji awan akelerene. Wong teka kondangan nginum man. Bu. Bu. Apa aja nomor lo ciri wadon soleha ora ilok ninggal puasa wulan Ramadan. Oh, masya Allah. Ramadan itu arti apa aja? Bakar dosa. Wulan puasa wulan ingkang penuh berkah. Ya benar. Uga sebute wulan pembakaran dosa. Mulane wajib
kita puasa supaya dadi wong takwa. Nok nok. Ramadan, Ramadan bakar dosa, dudum bakar kolak, dudum bakar iwak, dengan syarat dibakar dosane puasane ikhlas, trawene ikhlas, ngajine ikhlas, saure ikhlas, ikhlas beli trawene ko ikhlas, kebut-kebutan kayak kinjong cewok sembahyang masya Allah setengah wolu je trawe je praget ini kayaknya jam pira praget trawe ke bakal jam wolu ya umum iki setengah wolu li tul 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 la ilah kayak kinjang cewok amin dicawuki boy wairilau dobi alim ala dolin amin ya simulas bijenab biwasti birokaya wayai sujud ngeluntung beli tangi-tangi sebab dikorok-korok ning imam ya Allah wayai sujud ngelogok muta-muta kolok gedang digotong sing tajuk tangga batur pada nangis anak putu pada niliki semaje kenang apa semain jawab tes balapan trawe duduk tes sembahyang tes balapan jare kanjeng nabi tugase imam nalika sembahyang trawe ningguri makmum sing tua ya ake makmum sing enom ya ake jare kanjeng nabi khairul umuri awsatuha sebagus-bagusnya perkara sedang-sedang saja ngebut melas wong tua dolog melas bocah enom dadi sedang-sedang baik bakal ngebut ya melas kone jare wong Belanda wong Jepangnya pada ngomong laka Belanda langka Jepang wong trawe pada bala apaan nini nini pada pingsan bareng digotong metune kolek gedang sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahu Akbar, luar biasa. Moga-moga puasa sing nembe kula lakoni diterima ning Gusti. Allah. Ya Allah. Malaikat, jin, manusia, bumi, langit sedih ditinggalaken ning wulan Ramadan. Manusia lamun lah ka wulan Ramadan dosane kaya ngapa ngina pamboten? Untung ana wulan Ramadan gak ada kate wulan Ramadan ake sing ora puasa. Makune Islam agamane Islam. KTP-ne Islam. Ora sem ayam. Ora pu asa. Lah wong bondan blok tamanan kang mengkonon besuk ning suarga kang manjing suarga KTP de bae. Amin. Wong ora sembahyang ora puasa aja. Jaman bengen wong ora sembahyang beli wani metu sing sajabane umak ngumpet. Jaman akhir wong ora sembahyang wani nyapa wong Jumatan mangkat tajeh lah. Ora sembahyang blisin nyapa nih wong sembahyang mangkat tajeh. Kok balik kan nyapa maning pragat ta. Ora wisin ora wirang. Sing ora puasane jaman kin ngacar. Udut ngacar bae ning pasar. Numpak motor ka bari ngudut blisin becanom jaman kin. Nggih napa mboten? Nggih. Ya Allah. Pantes bencana enggal dina ning Indonesia sebab manusia wis wani karo Gusti Allah. Jari Imam Ghazali aja nyalakna wong luar negeri, aja nyalakna langit, aja nyalakna bumi sebab ana bencana jari Imam Ghazali sumber ya sing dosae manusia. Delengan yang kitab Bidayatul Hidayah
dari Imam Ghazali sumbernya malah petaka kang ana ning Indonesia akibat dosa yang manusia kang ora gelem eling karo Gusti Allah. Lakoni dosa enak ngrasani tangga enak, enak ngrentenaken enak, enak dagangan ngurangi timbangan enak, enak beli sadar lo aja nyalakna uang. Jagat wis tua bencana hampir gal. Bener. Wis bukan jaluk kayak baridinan. Ya. Ya kula baridinan gak ngaji. Oli kula tak. Ya beli. Oli. Ngaji ne anak. Wis rongok nak. Sindau teka ya enda. Ya beli. Mendeli kini kula ke. Eman temunya oli borean oli apa kila ilah itu. Ono wong toko mendok mendeli kini wong liwat. Jagat wis tua bencana hampir enggal. Iya. Bener beliau bilang ngomong le. Bener. Karena manusia lali karo kangku. Kuasa. Banjir lan gempa ngeling na kita supaya dadi wong takwa. Nok nok. Dadi banjir gempa iku tujuane ngeling na wong manusa, ngeling na wong bondan, ngeling na wong dermayu, ngeling na wong Cirebon supaya eling karo Gusti Allah. Lakoni dosa ora eling-eling. Alhamdulillah ke buka Haji Maryam sing tekane akeh alhamdulillah. Muga-muga kajatane barokah. Amin. Allahumma ya rabbal alamin. Mung bae ngaji ki oleh beli ki ya ning kupinge li manjing beli rang tak ini. Tak pikiri be saja bane ngaji ki. Planga plongo jental tentul panca pencu. Wis bagian lah saulie be ya beli. Ada teh wong jaluke bengi kulae kok bengiye ning pabedilan ora bisa losari. Jadi ya tak paye awan. Alhamdulillah untung enggak bisa teka. Alhamdulillah. Wis. Nomor 3. Apa je Kang Sepul cirine wadon salihah nomor 3 ku jare Kanjeng Nabi wa ta'at zaujah Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ki sengaja ake solawatane narik wong sing arep mene. Ya boleh. Ya. Narik wong sing arep kondangan mene kira-kira jaga sasar. Amin. Amin. Tek tarik karo solawat. Wong bakar hajatan sing ake maca solawate aja sembarangan. Sebab jare Abah Mustadi Winong bagian ku lagi mondok karo Kang Imron, Kang Hasanuddin. Iku jare Abah Mustadi amalan sing paling bagus ana loro, Bu. Termasuk kanggo wong hajatan bertamu ake waras tamune beli kesasar. Iku macae arepan hajatan Quran ya karo maca sholawat. Amalan sing paling bagus ana loro. Lamun amalan loro diwaca wis beli usaha marak ning dukun. Beli usaha marak ning wong sejen wis cukup Quran karo sholawat. Gini apa mboten? Wong jaman kian mana nggulati Nyi Roro Kidul. Nggulati gua-gua sepi. Nyasarna awak dewek. Musyrikaken awak dewek karo Gusti Allah. Mulane ge sing laris duduk kiai bakal jaman kian. Sing laris iku golongane eyang subur. Kok bakal wis ketipu nembe nyesel karo Gusti? Iya. Kok amalan sing paling bagus ana piraje, Bu? Loro siji maca Quran, loro maca sholawat. Qurannya diwaca, sholawatnya diwaca. Bapak-bapak sholawat, ibu-ibu sholawat. Lagi derep sholawat. Ngepepari sholawat. Lagi nyambel
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Aja lagi nyambel denggol bi balik-balik, denggol bi mantok-mantok, utang pating klek-tek. Anak pada nangis, lebaran dilat maning, bocah durung patung sekolah, anak denggol ya, anak denggol ya. Anak. Pokoknya ngundang laki apa? Kakang AA ta denggol. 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 Mulane ake wong pada kelangan gocelan, ake wong kang pada ilang keyakinan, ora mikir keimanan, jin setan kang gobat turan. Melu kabeh kule direwangi. Ora mikir keimanan, jin setan kang gobat. Wong kang melarat kepengen pas sugihan balik maning. Wong kang melarat kepengen pas sugihan, kang pegawe pada loro jabatan, ake dukun go langganan paranormal, go andelan ilang imane, tung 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 tung, rusak takwane, tung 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 tung, luntur islame karena syirik kelakuane. Marhaban ya nurul aini, marhaban marhaban jadal husaini, marhaban marhaban alan wasalam, marhaban ya kerojai. Tepuk tangan semua, alhamdulillah bisa sholawatan kabeh. Kalau santai kakak ya kon keprok nurut ba. Amin. Alhamdulillah. Dadi balik maning ciriye wadon salihah, nyantai be sebab jari tuan rumah sampai maghrib je. Asale kaulan. Ada sampai maghrib bisa kuat beli gadange ke. Bareng wong ngadirane ribut bae sebute. Ora dirongokna, awas dirongokna ya. Ya, eman oleh ngaji. Aja di buang-buang. Yang ketiga, hadirin wal hadirat, ciriye wadon salihah bakti ning laki. Awas, apa je? Bakti ning laki. Rongokna biwasti birokaya bijenab yuli susi bakal wis duwe laki, olokna laki, gawe sarapan yang olok nanggo laki, diperintah ya olokna perintah laki. Aja wis rumah tangga masih dikendarai nih wong tua baik, wis rumah tangga masih ya masih karep dewek baik, kok dadi kula kabeh ya bakal wis duwe laki, pertama baktiye ning laki, wong tua wis nomor lor loro. Mulane tugase wong wadon mangga baktiye ning laki. Ciriye wadon salihah kang baktiku ya masya Allah ya bu. Ciriye wadon salihah kang baktiku bakal laki balik ora langsung jaluk duit. Jare Siti Fatimah Az-Zahra nerangaken, istri yang salihah laki balik takone waras takang, selamat takang, urusan duit nomor pira. Jadi lamun cara wong zaman kini kah laki balik nok lilis kang tarnoki diomonge, kang waras takang, kang selamat takang, kang maem dingin ta bobo dingin. Allah mengkonon beli laki balik makaya kok ya beli sing ake-ake oli pira beli mantok mantok ngaku dewek. Ku Siti Fatimah dalam keadaan menyambut sang suami mbutus ngaji mbutus kerja, beli lok takon duit oli pira beli. Ayo mulai sekian.
Kang waras takang, kang selamat takang, kang maem dingin tak bobo dingin, kang nebruk dingin tak nobruk. Allah. Nobruk Allah gimana? Dingin kono. Wadon salihah, wadon kang bakti, ora ilok nyewoti laki, laki pegel tandang mijeti, anak turu gawek nak kopi waya bengi masak nak emi baka bengi ilok beli lakin ditawani kang pengen emi tak kang konon ilok beli ngomong kaya kuno batin ilok ya payah kunta laki ebe singgup belaka belaka pengen kepengen gawe mi jenak paya bengi ki jaya rabine jawala dua cangkem raik raik jagatis bengi warung nambe tutup tabungkas nambe entok kari turu bejak lesak di sana gemuyuk yang rasa wong wadon bareng ngomong bekas sampean gawe mi majelos kang mangkata dewek tukua dewek masaka dewek sisan kita titip lo dudu wadon tamanan amin, amin. Ya iya sebab jare nok lilise ngomong tad mangkonon saten wadon ga apa wadone dua pira kaset bari dine ki akeh okay, mangkonan saten wadon ga apa wadone wadon solihah wis pasti baktine ya nok lilis iku contone lis lis arep cerita wadon solihah ana ceritane wadon solihah iku bu lakine kah bu lakine arep perang karo kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perange nglawan wong kafir si jare lakine ngomong nok ya kakang ki arep mangkat perang baturi kanjeng Nabi nglawan wong kafir pesene kakang selama perang durung balik sira beli kena metu sing jajabane umah oh pesennya apa aja bu metu jajabane umah pesennya laki kinyeritakna wadon so liha lakine mangkat perang karo kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pesen sadurunge mangkat perang sira aja metu-metu sajabane umah begitu lakinya kloyong subhanallah ana susulan susulannya diantaranya assalamualaikum nok waalaikumsalam ana pakang mati assalamualaikum waalaikumsalam nok kari ngenteni sirah baik wong wis pada kumpul mumpung durung dikubur tilikana ayo terakhir wajah pangapura laki kita sampai jamkin durung balik pesennya beli kena metu. Ya Allah, ya lamun wong kene kakak ya pada mencuk apa un? Ya. Buka cojo bocah maling-maling ana wong tua dia ora tikilik acan. Coba. Wes aja ngobrol. Iku akhire kisah kabat ki jengkel. Akhire pragat perang lawas-lawasin dina takon ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jare sahabat Kanjeng Nabi ana wong wadon dipesening laki beli kena metu sawise dipesenir mboke kenang lara sampai tekaning mati disusuli beli teka iki wong wadon mau wong wadon apa Kanjeng Nabi dijawab ning Kanjeng Nabi wong wadon kang solihah malah
dosane mbok bapane di pangapura sebab duwe anak kang solihah kang bakti ning laki beli dosa beli apa ya mung bae potongane gak laki ne sahabat jaman kita aduh laki mekaya ya berak bae gina pamboten insyaallah duduk buka Haji Maryam duduk nok lilis ya iya mengkonon saten wadon ga apa wadone wadon solihah wis pasti baktine nok lilis suar si iku condone amin Allahumma ya rabbal alamin. Wong wadon solihah nalika manjing suarga ayune mundaki bidadari bidadari ayune patang puluh istri-istri wong bondan nalika manjing suarga ayune pitung puluh amin kan yang alam dunyane tapi sepada melorot tapi manjing suarga kenceng maning wong-wong wadon ayu soten rong puluh tahun ya beli ya wong wadon rong puluh lagi pantas pantas ya telung puluh masih kewas kewas patang puluh rada pantas sekat mulai lemes mas swidak swidak bokaji Maryam pating bergeges ya beli ya swidak pating bergeges pitung puluh delat maning ambles wong lanange pada baik lanang ganteng soten rong puluh wong bondan rong puluh lagi ganteng-gantenge telung puluh masih kumlinteng patang puluh rada ganteng sekat sekat mulai puyeng sewidak liang liang pitung puluh jawa bendewek oh kawin maning dia moga-moga nang narto nang tarno karonok lili suarsi mau jare buka Haji Maryam menjaluk didongakna moga-moga kinki jodoh sing pertama lan sing terakhir amin ya robbal amin ajak kaken gunta ganti wong rumah tangga katik beli barokah lamun sering gunta ganti jare rabi tua yang ngomong toko durening ciwaringin wong bondan buprien buprien gak bokat beli kaya kang dingin nandur klengkeng cukule kilayu wong tamanan bagian wong wadone dengkeng dengkeng tapi ayu ayu ayo ncak kuat masih terus tebeli bu. Oh ngandel lu terus bahaya lu tak jam 5 aja ngandel beli lah buka Haji Maryam sampai mana lu serok buat terapan lek-lekan kalau mah balik kebenginan ini losari suaranya dibagi-bagi ah terakhir ciri wadon soleha ku apa pak ustad ciri wadon soleha nomor 4 terakhir wa hafizat farjaha Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim mayan hari anda mau undangan gaya, apa kata namanya nyantel ya buka jia? Iya ya lu kita bengi dengan gini sampai ya awan ya wis bagian lah sempatin kuliah teka ya buka jia alhamdulillah moga-moga buka Haji Maryamnya diparingi sehat walafiat bapak Haji Rohmate sehat walafiat gak usah ngomong ibadah nih Gusti Allah nomor 5 nomor 4 wadon soleka ciriye wa hafizot farja ora ilok wakaf itu perjaan jaga kehormatane jaga kewibawaane laki-laki aja selingkuh aja laki-laki mekaya ning Jakarta berak dewek bae karo lanangan ayo luru maning umpama umpama mulane ganggon jaga fitnah wong wadon laki-laki ning Jakarta aja ilok dandan sing merneng-merneng
Kun malaki nila ka kondangan dewek vega pupur sampai entok telung panci. Lipstike kandel-kandel. Gelang dinggo kabeh. Kosi grimbyang, grimbyang, grimbyang. Mendi buka jeji ku harapan mono buku jarpan kondangan. Grimbyang, grimbyang, grimbyang. Gimbrang, wong wadon senengane emas. Sing duwe bandule mendi buka jeji ku mono betuk kangkung. Grimbyang, grimbyang, bandule komplo, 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 komplo. Kula, kula gak duwe bandul ku bu. Dudu wong wadon bae. Ngari bandule kula mah tak umpet na bae, alhamdulillah. Ya iya, wong wadon mah bandul dia dengedeng na bae. Lo wa hafidot farja, jaga ning kehormatane, jaga ning kewibawaane. Laki-laki aja selingkuh, malah jare Kanjeng Nabi wong wadon kang salihah, kang bagus nyandange kanggo laki nalika arepan turu. Jadi wong wadon nyandang kang bagus nalika arepan turu bareng karo laki. Duduk kondangan, duduk. Lamun kondangan orang nyandang maning ora apa-apa. Engko nalika turu bareng karo laki mangga. Arepan pirang panci, arepan pirang pirang talek mono. Maturu bareng karo laki salep autan diboreaken kabeh. Jere lakine oliye pait leder bae kin mala ilaha illallah. Mulane wadon salehane ku ciri e masyaallah luar biasa. Jadi kesimpulane wong wadon gampang suwargane, gampang nerakane. Amin. Baka gampange ya blikaken lewa karo laki nurut. Jaman kin mah masyaallah. Angel luru lanang soleh, angel luru wadon soleh. Lihah. Apa maning jagate Araban, Malaysia, Korea, Tiongkok, Tionghoa, Thailand, Taiwan, Saitira. Hati insyaallah kapan waktunya tidak kesampaian mempan dari Gus Dur. Amin Allahumma ya Rabbal alamin. Jadi Gus Dur melawan Allah. Kamu suci. Alhamdulillah.